Para pemirsa, cuaca bentar ingkang tumados ing pungkasaning wekdal sakmenika damel garinging satarajang asiling tetanen kadang tani ing kapanewon Purwosari Gunung Kidul langkung cepat. Kejawi garingipun cepet, bobot kualitasipun ugi saya sae lan daya simpenipun ugi langkung dangu. Cuaca ingkang bentar dipun betahaken nalika nembe mepe soto rajangan supados garingipun sae. Bab menika ingkang dipun betahaken dening kadang tani ing dusun Ploso Ngiri Tirto Kapanewon Purwosari ing mangsa panen soto taun menika. Ing salebeting mepe soto rajanganipun saged langkung cepet garingipun lan tebih saking kawontenan hawa ingkang mendung lan jawah. Soto rajangan jenis menika namung betahaken wekdal kalih dinten kemawon supados garing sampurno lan siaga dipun sate menapa dene dipun simpen. Ing salebeting garingaken soto menika ugi langkung gampil tanpa ginakaken papan ingkang mirunggan. Wekdal sak menika kadang tani anggenipun mepe soto namung ing plataraning griya kemawon. Susilo sawene kadang tani mratelakaken bilih jejiban mepe sotonipun menika langkung enteng kabandingaken kalian sawetawis taun kapengker nalika kawontenan cuaca mendung lan asring jawah. Kadang tani mbetaken jangka wekdal mepe langkung lami lan papanipun ugi pindah-pindah. Kanthi kawontenan cuaca ingkang sae kados wekdal sak menika ugi mangaribawani bobot kasaenanipun soto rajangan saged bebas saking jamur lan saged kasimpen ing jangka panjang. Soto ingkang kasimpen kanthi sae saged tahan langkung saking kalih taun. Padatanipun soto garing menika dados simpenanipun warga lan badhe dipun sate nalika mbetaken dana. Kadang tani saged nyate nalika regi nembe awis. Saking Gunung Kidul Setiabudi Asung Palapuran.